Sore malam minggu joget kira bareng-bareng dul. Anak apa ngeri? Asik. Ayo, goyang tipis-tipis. Cek ini bisa jelas sih ya. Nyambut kayak turun ke saya ngapa? Sih ya, dong aja lo wedangnya dingin. Di, Saya ora rame-rame. kok dingin? Nyambut kayak turun ke saya. Kok Balik ke pinggir kan. nafas dua, ngebeng sebebak kowe. Wah, sih ya. Sit. Kok disit tak obedein sih ya. Umbenan teman ta? Legam kah? Dah, cung. Dul, pikir dul. Oke, dewek ning kene
ditonton wong pirang-pirang ye. Patese salam dingin. Ki semene wong akeh wong apa kudu? Gayane semene akeh ajak nonton dhewek kabeh ye, ditonton dhewek kabeh. Kowe anak apa kowe iki parah nonton dhewek iki ngono keprige maksudnya? Kok dhisik, Cung. Nggih. Dhewek ning kene salam dingin. Oke, siap. Ben pates. Siap. Ben pates. Kok dijawab sing kompak. Bapak, Ibu, Mas, Mbak. Nggih. Warga Timbang dan sekitarnya sing nonton dijawab nggih. Yo, bareng. Yo. Mayo. Ya mayo. Wah, malah meneng bae. Diteni paling ngenteni. Jerung. Yo. 1, 2, 3, 4, 5. Allah. Oke. 1, 2, 3 li umume dur. Yo ngono. Oh, oke. Siap. 1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora kompak, Camprang. kompak. Camprang. Baleni cung. Lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Urung kompak. Baleni maneh. Yalah. Kudune ngasih kompak ki. Ki wong-wong Timbang deblek apa pergi? Pancen ora katon kompake. Lho, iya. Baleni maneh. Yo, lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis. Kowe ban kompak ya kono, ora ya kono, menjawab salam kowe hukume wae. Cung. Wis kompak, senajan sing kompak cah cilik-cilik tok. Ya. Sing dua-dua angel ngomongane sen. Wis ora apa-apa. Sing penting sing jawab kompak tak dongakna rezekine lancar. Atau bilahine. Orang ngerti atau bilahine bisa sama singki. Usah tekan. Wis. Kameranya ndak. Nah, ki Cung. Dewek nang kene. Ki anu keprige iki ceritane? Nah, dadi ngene. Dewek ki nang kene dikon menghibur masyarakat Desa Timbang dan sekitarnya, khususnya sing mas-mas, mbak-mbak, nini-nini, kaki-kaki, adik-adik, mbak-mbak, Acarane apa? sing nonton nggih. Acarane. Nah, ki acara dalam rangka hitanan. Hitanan siapa kowe? Putrane Nah. siapa kowe? Itu. Baca. Ora genah tulisannya Kak. Masya Allah. Baca. Putra Bapak Wagiman dan Bu Erni. Nggih, leres. Nggih. Jenenge. Jeneng larenipun Arkan Nur Hafid. Tepuk tangan yang meriah. Sekali lagi tepuk tangan. Nah, Ora, Dul. Iki berarti nek kitan ku sing dipotong apa nih? sarung. Istilah aluse kowe ki prenjilan. Nah, Weh, aja sebut merek. aja sebut katir. Ada sebut merek sarung. Istilah halus prenjilan. Telale ngono Walah. bae. Nek sebut merek sarung. Telale ngono bae. Kowe mending kadang muni kacuk. Nah, iki Cung. Kowe berarti Jadi- acarane kitanan Mas Arkan. Oh, Mas Arkan nggih. Dadi nggih khitan utawi Khitan. sunat Nggih. sepit. Ben tambah Gue. gede, tambah dewasa, tambah tua. Iya. Nah, tua ta. Nek bahasa Timbangke tua. Tua gampat. Nah, nek kaya ngono bukan. Ya, mer. Cung, ini Cung. Oke. Sepit gue utawa khitan tegese gue krono. Krono pergi gue. Nah, krono gue Nyong ngarep sini urung babakan tekan gue. siji krono adat,
Terus loro krana kesehatan. kewajiban. Heeh. Ya nek khususe wong Jawa, wong Wonosobo, wong Timbang. Ya adate ya bocah lanang-lanang sepit. Nek sing wadon-wadon ora sepit. Takon dewek, takon penonton kan lah. Takon dewek. Sing wadon-wadon pada sepit ora. Sepit udele biyen pas lahir. Ya bodong. Ya. Ya sing bodong-bodong, sing ora ya ora, ngono bae. Kowe. Nah, kowe siji mau krana adat. Siji krana nomor loro. Nomor loro kowe krana kesehatan. nah, kowe ngerti pinter 100. Miki wis diwarai sithik-sithik. Heeh. Nah, krana kesehatan kowe ya sepit kowe ben sehat. Ben sehat lah. Ben sehat. Ben sehat, ben kesehatan. Kesehatan. Sehat. Kapindo nang babakan agama ya wis balik. Oh, bener. Cuk. Nek mandan agama ke mandan mudeng Mas ini. Tapi nek sing nakal-nakal bahasane katir, kacuk ora. Gaya. Kale munama pancen dhewe, Cung. Nyong biyen sinaune kan innallaha ma'asabirin. Dul, tinggal pinter temen ya. Pancen ki kacung lagi dok pinter iki. Mangan apa grip? Ngene ne sinaune karo kiai kok. Biasane nek sing jenenge kacung kuwi goblok. Ngene ne nyino 44 dina e. Siki lagi dok pinter. Waduh. Cungure lancip nang ngapusi. Nah, syukure lancip kuwi senengane gatolip biasane. Tapi siki lagi ora kiye. Tapi kiye sing ora nek liyane ambro. Wes yuk pergi iki ceritane lanjut maning iki. Li nomor loro go kesehatan. Ke apa? Dilain untuk kesehatan itu Go us oke tok ngomongi go maer wah berarti helmnya ketono iya digambari Pak maer kawin wis sepit karo hurung sepit maer ndi jan maer wis sepit Kajal takon ibu-ibu nini Kajal takon maer sing di Bu, biyen bapake sepet kalian darang sepet apik pundi? Kok saestu taken kula, yakin ora hapus. Cung rikake urip bojo ka takoni kaya kuwi. Cung, sing kana. Mbah, biyen mbah lanang sing apik sepet apa huruf? Cari sing urung, sing buri ngomong sing urung. Ana sing muni urung kaya terlalu ini. Ya. Oke, anak sing gampang kowe sepet kabeh. Wah. Kae sing ngedang urung sepet. Kena terlalu ini. Cari ben alot. Biasanya sarungannya cap gajah duduk. Nah, gue. Sarungnya bukan gajah telale ini. Wes. Saru, wes. Usah aja bahas. Oke, untuk adik-adik, anak kecil-kecil, jangan didengarkan, jangan ditiru sing apike bae. Sing eleke usah ditiru, nggih. Nah, sip. Dong karo kacung umpamane enten salah lupute teng mriki kula nyuwun agunging pangapunten nggih. Niki mboten disengaja. Di ngapurani mboten iki para warga. Waduh, walah, sapa kae semaur? Baju semaur. Wis ora umume wong menungsa kowe. Nggih, sik semaur iki tok berarti liyane. Oke. Siap. Nah, gitu. Kita lanjutkan. Nggih, intine dhewek ning kene ha dikon Pak Jawa kae Giman. Pak Giman karo Bu Erni
Dewek ning kene ngerameni acarane Mas Arkan sing sampun kitan. heeh. Intine kon menghibur masyarakat dusun Timbang. oh, dengan atas nama Waca, Waca. Senggani Kerto Bawono. Tepuk tangan. Nah, kuwi Jung. Intine dhewek kon menghibur. Nah, kiye sing nomor loro. Dhewek kiye dikon Eyang Samudra, dikon momong putune Eyang Samudra. Gue karo kon babat-babat alas desa Timbang piye. Nah, siki penake pige anake, gletak napa jagi babat-babat. Kene disengi, kene anu apa Kayak kucing bae. kucing mah, kucing kuwi. Ya ora, nek bayi ora kayak kowe owek ngono tok ora. Wow. Aku ne Nek kowe kucing ora. Wis. Kuwi terjadi. Cep aja menang. Wis. Gletakna bae. Berarti penake gletakna kene iki. Dewek karo babat-babat. Oh, bener. Kene. Gletakna kene bae. Ini. Nah. Wis genah kowe. Wis genah. Siki bocahe Kek mau bocahe jenenge siapa? Termini. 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 Weh. Mesti wis pada paham jenenge Termini, weh. Biyen pada muyan ora jare. Bro, kowe pada. Muyan apa ora? Muyan di 5.000 tok ah. Ora tak sebut. Guyon. Aja nyebut. Kae, ini guyu bae. Aja guyu bae, nyong bae. Wong wis tau namani muyan 5.000 sih. Wis, Cung. Yo, Siki mayu tak ngeri. Ben mengko arek diuyak gampang. oke, siap. Ayo, siki terus nih. 1, 2, 3. Sing bener ora nyenggol. Ngobrol. Usah nyenggol kayak cewek ngono sih ora apa-apa. Dodeke Kak. Ikah len. Baleni. Baleni. Tengeri ben gendah. Bocahe direjang nandase. Ora sengaja. Oh, ora apa maksudnya tandane genah ya tandane. Beneran. Mau kayak nyok kejebrot apa iki ya? Wis Cung. Set, bukan anak apa kono ceprot Kak. Amanah ya insyaallah. Aman. Amanah. Wis iki Cung. Wis. Mayo. Babat-babat ngene. Desa Timbang ye diresiki. Sing angel-angel tinggal. Kowe Cung. Dewek urung dongakna sing bocah cepet karo keluargane. Ya, iki digletakna dhewe. Oh. Dewek dongakna bocahe. Oke. Sejenet apa ki? Hush. Apa ki suara apa ki? Koto menungso iki. Kok dingin? Kok nyok gak dongakna sing bocah cepet dingin. Nyok gak dongakna dingin kok dingin. Hush, lunga sing adoh. Lunga. Sing nabung menang ora milu bae. Cung, siki dongakane Cung, nyok lawan mau. Koto menungso iki. Kodeset. Tuh bocahe sing cepet karo keluargane, karo warga desa Timbang, karo penonton, karo bangul-bangul dongakna siki. Oke, siap. Beri iki dongakna sing maer-maer. Kita redikan. Wah, sumoga kula Hidup jaya PKK. ora kaya ngono. Dongakna kepala PKK. Oke, siap. Berarti acaranipun Mas Arkan putrane Bapak Giman dan Ibu Erni. Erni niku sampun kitan alias sunat. Nggih. Nggih, mugi dados ingkang putra
Soleh. soleh, Soleh. Oh, amin, berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Hei, terus warga masyarakat dusun Timbang niku kewarasane tambah berkah, Amin. rezekine tambah lancar. Amin. Esuk ro minggu maneh nanggap lengger. Amin. Oke, amin jarobal. alamin. Terus bakul-bakul nyawes dongakna ki kapan dongakna kok popese mingguri. Oh, cepet dong anak bakul-bakul. Ben oleh pop es karo basreng. Bakul-bakule laris kabeh mboten. Ya dilarisi. Oh, wis, Ben oh. laris lancar rezekine. Amin. Areng usaha, areng luru rezeki nggo anak bojo nang omah. Amin. Amin. Kowe bae. Oh, wis iki mayo babat-babat nih. Ayo. Cung, tinggal langsung. Yo, 1, 2, 3. Kerasa. Radiak. Krombiak. Biar kau sampai alah leger. Ayo teman. Kerasa. Krombiak. Wes. Radiak. Wes cokop. Rasa urung. Cepat bobot di mana? Rasa. Radiak. Kana cung, kana urung. Setnya tak jikong nih tah. Wes kalau berbatin. Hah, siap banget nyong. Saya malu wis delak saya. Wes bawa-bawatin. Nyong bahaya saya. Oh, bawa tempat dingin. Oh, kios Pepe. Apa tah? Apa? Cok. Apa ye? Apa sih? Ye. Apa? Ayah si Joko. Ye. Segini nyong. Apa? Apa ye segini nyong? Apa sih? Ye. Segini nyong. Apa? Kenapa? Tol. Lah mohon kan jegongi bugel. Wih, Catrek gile. jegong bugel kan nyatek. Iya. Kae Kayak apa? nyeneng jekong ning donglak gediang malah apa? Donglak ngenu. Duren. Dolak durang kan nyatek. Palanya atrek. Anu apa jane? Bro kae. Lara banget sikile nyok. Saya tak paringi. Cepet baringi. Nyong rawani nyatak sikile nyong. Saya jegong nang kene sih mau. Oh. Boleh yong, Tol. Asik tenan gue. Yo. Apa sih Tol? Ya Allah, tuh bocah semono gedine nyong. Lara boyoke. Temenan sih. Gue apa sih kelara temen? Ngenu. Nyong, Nggih. Nek nggih. Udah donglak. gue orang gendang-gendang wujudnya. Mayo siki baringi bae bareng-bareng. Yo, barang. Mayo. Yo. Weh, Gue. Cok. yo, Cok. yo. Sopo kowe? Kacau Singoparong. Kowe lunga sapa kene? Kondo menungso dadi panganku. Trek gelem Amo. Hei, kacau. Dadi panganku. Walah,
bocah piye? Wis dhewek wis ora mampu. Dhewek piye nasib? Luru bantuan. Nasibe dhewek piye nggih? Ki tetep dadi omean nggih. Wis didiwi bocah ora dijogeni. Siki kae kon balekna bae mayo. Kon balekna, tapi dhewek ora wani. Ora balekna disogok. Disogok ngono. Keri. Mayo, ora gelem balekna. Pentung. Ayo, deke sing menung. Oh. Oke, yo. Nek dhewek ora mampu, terus. Oke. Baru Pikir mburi. Pikir buri. Oke, mburi. Weh, gajah sing barop. Hei. Baleke ora kermini. Wis dadi panganku. Capang bayi. Ora gelem baleke. Tak patol. Oh. Genoret dol. Genoret dol. Kok disecuk? Genoret tapi Kalau weteng eyong. Saya tak ku bendengen. Yuk. Yuk jaluk wedange dipo yuk wedang eyong. genoret dol. Cung ayo. Ayo. Ngomongi. Ki dhewek wis ora mampu dhewek. Lah, Oh. Dheweke wis ora mampu iki. ki dhewek siap dadi omean. Macen Ki dhewek kudu luru bantuan secepete. karo Eyang Samudra bae utawa Pak Lurah. Ya, lewat perantara Pak Lurah insyaallah tayang ketok nabot saya. Insyaallah amin. Lap, Muga apa laporan siki? ya oh. Laporan siki bae ben bocahe dibalekna. Kewan ketek kae ora ketek. Pangadrek welek. Ben dibratas. Oh, Sekak kene ben ora ana sing kaya kewan kaya kae mangan bayi ngerah bocah cilik ben ora ana ning desa kene. siap. Lapor bae Mayo. Deke lapor nyetak metuk. Oh Mayo, Oke. lapor bae ben dibratas ben dipateni tekan desa kene. Bocah cilik kowe dibom ora dikerah ora dipangan. Laporan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Ana apa, Dul? Wis? Ngeten Pak Lurah. Ana apa? Termini momonganku Pak Lurah. Momonganmu ngopo momonganmu? Ora cebongan. Ngeten. Momongan. Tak timong. Heeh. Nah, tak cambi babat-babat. Terus piye? Dur tak ditake dimaem. Dimam apa momonganmu? Kewane gedhi modal. Apa jenenge? Gajah apa? Gajah Singobarong. Oh, momonganmu hilang. Dipangan gajah Singobarong ngono kuwi. Eh, Oh, iya. Ya wis gajal, tak delokke mayo. Nggih. Tahun-tahun kae tunggaku. Santika. Hesya. Rah, niku. Serbu-serbu pradong pada ela-elu, serapa banyak
wong mati ora obah medeni bocah yen urip golek dhuwit oi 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 nes pitik lopot pitik lopot kelapa masih mudhot Ngadang tengah jalan Satrio Gagah Bidekso Sopo yai Gajah Singo Barong yo kowe sing mangan anakku yo dasar nyoto balik kamu anakku dadi panganku yen ora gelem balekke kedadak maju seperti pameling obrak-abrik maju kowe oh godhongin ramane dhewe balung rondone kalopot yo mas sluku petok petok elael sirama menyusul lalai ayo mudu tak jeti lolobe wong mati ora obah medeni bocah yen urip golek dhuwit jatuh jati untul cari banyak doke pacul keri siji tolo jae najae jatuh jati untul cari banyak doke pacul keri siji apa-apa petiranda amu pedang panebas sopo iki Gajah Singo Barong iya sepisan maning aku njaluk baline anakku dadi ndek pengamun-amun ning aku yen ora gelem baleke ora bisa tamanono pedang panebas Jojo orang ngugigir ora tinggal colong playu oh oh oi ora tetas tabak paluning pandi sisane kurintu aku Gajah Singo Barong doke pacul keri siji tola jae najae jatuh jati untul cari banyak doke pacul keri siji abang-abang bendera londo ambi abang foto wadah bubur kok golek duit witan sithik kuburan mayit salukune wong mati pikiran rejo
mati kowe ae. Op. Wah. Mati aku. Ngasta tumbak pamungkas. Kowe silih warna, jalin rupa silih warni. Sapa kowe ae? Gajah Singa Barong. Iya. Semeti pameling ora tumawa. Pedang panebas ora tumawa. Ah, tombak mecicil. Yen iki pancen wis dadi karepanmu. Sapa iki? Wis wayahe kowe mulih ning kayangan. Aduh, kecadak tombak pamungkas. Ilang kasektenmu. Rontok kadigdayaanmu. Suradira Jaya ningrat. Lebur dening Pangastuti. Waduh. Oh. Mati aku. Oh. Jengkelang kuandaku. Oh. Papunten yang kalah titi. Nyuwun papunten pamit pakayangan yang paling beliau maning janur gunung sakilen penjara batu ramon ramane dewe kalau rondo negalopon Mas witing tresno jalaran saka kulino marama ramane Ramot ramane dhewe ana sindene pratungga
rondon degelopon ujung jari balong rondo negalapu maneman yones Jawa taing ngersa padha wong prawira mati olah negara gendas luwes sak selai meramot temon rujane gawe gumun sajane wong prawira yondo eling-eling sapa ling bali yo mani yo mas ramane dhewe sing eling laras padha gendas luwes sawangane maneman seling toyo lodong alit jinangkingan nguti sarat nening bangsa maromot ramane dhewe balong rondo negelopon
sindene brat tunggon angel temen ngabulabong ora tresno Moga Pak Pinto niki sintren badhe dipun mulai. marapot ramane dhewe sing eling marang Gusti kang peparing manemat kawis Pita wilis engak somot jembe dawe tak sigara para selawe marah-marah Nyuwun sewu dumateng penonton nyuwun bantuane kangge masang borgol. Monggo sinten? Monggo nyuwun bantuane kangge penonton kangge masang borgol. Monggo sinten? Sinten monggo? Nggih masang borgol. Kangge Bapak Sohibul Musibah Bapak Giman, monggo katuran wonten panggung kangge masang borgol. Monggo. Bapak Giman, monggo katuran wonten panggung. Borgol dipasang teng mriki. Nggo dipandu Pak Gendro. Nah, kuncine beto sampean iki kuncine. Kita saksikan ya, sintren kali ini kita coba satu kesenian yang sangat sakral, di mana sintren ini keberhasilannya juga tergantung dari doa kita semua. Kita saksikan bahwa pemain ini tidak menggunakan pakaian, kemudian di borgol ya mas, kuncinya tuh budi mas kuncinya. Oke, jasto oke. Iya, kita lihat bahwasanya pemain ini akan bisa menyelesaikan dengan baik satu permainan ini atau tidak. Kita tutup dengan barong ya, yang ada pada kepala barongan ya. Kemudian kita melihat di situ
nyuwun sewu niki nyuwun bantuane Mbak-mbak. Nggih. Nggih nguwur pari. Sing tesih prawan. Monggo. Ini Mas Gendro, itu masih gadis ya, masih gadis ya. Ya, salah satu persyaratannya adalah seorang perempuan yang masih gadis. Ditaburkan di atas pot yang kita lihat di sana, benih padi ya. Rasane wong arep mati, sing eling lan waspada marang Gusti kang kuwasa. Yo mas mane emat ojo lamun ngelat mun tanpa ukoron lara sebut dadi siji aduh Rama rasane wong arep mati sing eling lan waspada marang Gusti kang peparing. Yo mas jawata ing ngarsa padha aduh Rama tinggal Rama kaloro-loro. Sariyo lain eman kondang keli ana tangis nglayung-layung Rama tangise wong wedi mati. Aja sira goyang banyu goyang ana lenga wangi agemane sarwa putih bisa mangkat rapi bisa mulih. Sariyo lain eman kondang keli Rama tinggal Rama kaloro-loro. Eman sing eman ora kelingan kedukono kucenonot
wong mati mot sabeliyon Rama tinggal Rama melu sapa aja goyang banyu kali Rama jaluk digoyang lengo wangi mau pendam jrone kubur pendam menot kulon paturut bantal selong bantalono kapuk sedono eman gondang keli
Kita saksikan ya. Jadi salah satu yang tadi sudah memakan api. Kali ini kita lihat atraksi yang akan dilakukan oleh penari yang lainnya. Namo kembang yun ayunan kembang isi jaya indro awidadarit temurunun turun sintrenik widadarit namo kembang yun ayunan namo kembang yun ayunan widadarit Agak gerok. temurunun
salah satu dari penari menusuk lidahnya dengan besi. Ya. Kita lihat. Mari kita saksikan prosesnya seperti apa dan hasilnya. Parine tokul berarti sing nyebar perawan temenan iki. Nah, permen asli boten niku, cobi. Monggo. Nemu kembang. Rokok asli boten niki, Mas. Asli boten niki. Cobi. Nemu kembang. Yuna. Dari tamu runut. Yun sewu niki Bapak Giman beserta Ibu dan adik rakan monggo katuran teng panggung kalih beto kuncine borgol iki. Yun gending ilir-ilir Mas. Biar pemain sintren ini bisa sadar karena salah satu penari kami juga tertusuk lidahnya oleh besi yang ada di situ. Coba Mas diatasi dulu Mas. Para pemirsa yang hormati, kita saksikan pemain sintren ini sudah ada di hadapan kita. Tadi tidak menggunakan pakaian, posisi sekarang tidak menggunakan pakaian, dan borgolnya masih utuh di sana. Satu-satu Mas. Olah, sing nyekel kunci malah makat pergi Semarang ya. Alah, jat. Mas yo Mas. Bapak Giman beserta Ibu, monggo katuran teng panggung. Adik Arkan, monggo. Tolong Pak, dicabutke Pak, dicabutke Pak, Pak dicabutke Pak, dicabutke, ya. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan Pak, dicabut pelan-pelan Pak. Ah. Sekare gadung isa mayar Yandas lobes sawangan di yoman